wonten kemawon ingkang saged nyirep kahananipun praja-praja pait badhe dipun paringi ganjaran. Kanjeng Juwita Ratu, kula nyuwun nggih. Ampun dados penggalihipun jenengan. Ingkang maturipun menika ramanipun jenengan. Nggih sesembahanipun praja-praja pait. Cukup. Dah. Ngecret kaya bedet. Mestine aku iki bisa gedhekke atine Kanjeng Ratu. Nanging kowe rajar. Nuwun sewu. Ingkang maturipun menika ramanipun nggih. Sinuwun Prabu Bramartunjung. Aturipun menika Sabda Pandhita Ratu. Putrinipun menika kedahipun nderek aturipun ramani. Dan share juga di YouTube-nya Black Gendang Official. Cerita malam ini Minak Jingga nagih janji dalam kisah Damar Wulan Wini Suto. Selamat menyaksikan. Thank you.
Monggo monggo paman siwo. Para dayang lenggah ingkang prayoga. Dateng pangemban-pangemban di projo, poro pepunden sepuh lan prajurit, engkang minongko pandom-pandomi kawulo dinasih, kanti aniti, hanimang lan animban, pasuanan Mojopahit kulo buko. Sampun sentono projo Majapahit sampun lenggah ingkang prayoga kula badhe nyusun pawarta kados pundi kahananipun projo Majapahit paman. Majapahit sampun ayem. Majapahit sampun ayem. Kawula sami semungkem datan wonten kang mancai dawuh dalem Kanjeng Ratu Putri. Sedaya kala wau saking wicaksana pian dalem Kanjeng Ratu Putri ngene ngasta dateng kendhalining negari ratu. Iki maten banuwun kagem siwa pawarta dateng kepatihan kula bodhoaken dateng panjenengan. Ampun wasumelang. Lajeng panjenengan paman. Nune jek Kanjeng Juwita Ratu. Napa ingkang sampun dipun aturaken? Kakang Haryo Lugendhe. Saemper kalian kepatihan kalenggahan Praja Majapahit. Ngantos wonten ing pangurakan Jawi. Para sentana para kawula sami maraksuan wonten ing paseban. Sedaya menika nengga dawuhipun jenengan Kanjeng Juwita Ratu. Iki maten panuwun paman. Ugi panjenengan paman kados pundi? Kanjeng Juwita Ratu. Iki ing sekawit anggen kula nderek pasuwakan agung wonten ing Praja Majapahit. Nyatanipun para saka guru ing Majapahit saged golong gilik manunggalaken tekad nyawijekaken karep nuju krana wonten ing kraton Majapahit. Mboten wonten ingkang nggutangaken ing kalenggahan, mboten wonten ingkang nyawuh lan mancai dawuh panjenengan. Matur mbah nuwun iki paman. Inggih. Ugi panjenengan paman. Semanten ugi kula Kanjeng Juwita Ratu. Anggen kula nindak akan sesanggeman mimpin para sagunging prajurit wonten ing Praja Majapahit. Sedaya mboten wonten halangan setunggal punapa. Mbok bilih sak wanci-wanci wonten pawongan badhe ngrisak tatanan Praja Majapahit. Cekap anggen kula ugi prajurit ingkang brasta Kanjeng Juwita Ratu. Matur mbah nuwun menika paman. Wonten ing Praja Majapahit wonten ing kesatrian menika kula bodhaken dhateng panjenengan dalem. Nggih, ngestakaken dawuh Kanjeng Juwita Ratu. Lan slirane Layang Seta ugi kumitir. Seta. Timbali ta niko? Nggih. Wah, mboten mireng kok kula. Kowe iki kok slirane kuwi nglamun wae. Nggih, kula dawuh Kanjeng Juwita Ratu. Apa?
kula dawuh jeng Juwita Ratu. Kapriye keprigelanmu ana ing Praja Majapahit, Seta? Kaprigelan kula jeng Juwita Ratu mimpin sagunging para prajurit para manggalaning yudha wonten ing Majapahit sedaya sami samapta ing gati sawega ing kiri jeng Juwita Ratu boten namung Mas Picis Raja Brana nanging semangat mo semangat nggih nggih jeng Juwita Ratu boten namung Mas Picis Raja Brana nanging jonggo kula ingkang badhe kula abdiaken dateng negar mo. Yo percaya percaya Seto yen to slirane kuwi wis prigel kabeh kuwi mau tak bodhoake marang slirane yo ngestokaken dawuh matur nembah nuwun jeng Juwita Ratu lan kumitir dawuh nggih matur ki sing kalem ora biayaan ngono kuwi ya ngapunten nggih mo ngapunten ngapunten majeng ya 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 kersane cetha mo anak kula niku pancen beda karo liyane. Engki, Paman. Niki sing cetha mboten kenek ditokke sore. Tokke sore lampu langsung mati. Kula kan pun beda. Empun ngantos dadi bambangan, lampu mati. Nah, sampean ngengkel. Nggih. Nggih apa? Nggih. Niku wau. Atur sing cetha. Nggih. Lha nggih. Wajibamu ki apa nom-noman iki? Tak jejeg malah keceng pisan kowe. Wajiban apa to, Mo? Timbali iso dalem. Niki wau. Ora, winginane. Ngapunten dalem sewu, Ratu Prabu Kencana Wungu. Iya, Leng Sih, kemiten. Nggen kula ngayahi jejibahan. Wonten kepatihan. Ngayahi saririn reh. Raing kaprajan, raing kasusilan, ugi raing katatep. Napa to, Mo? Kersane cetha nggih, Mo. Cukup kelawan lenggah sila tumpang. Lah mboten penak to, Mo. Oh, gegete niku lho, ora penak. Nusa dalem kok. Nggih, lho endi, Mo? Eh, iki lho Kanjeng Ratu. Oh, ngapunten, langsung keneng budi iki lho. Kulung anu niku wau kok. Ngapunten, dalem sewu jeng sinuwun. Nggen kula ngayahi sarining reh, raing kaprajan, raing kasusilan. Utamanipun raing katentreman wonten ing kepatihan Majapahit. Kula wentah para napa mau? Apa-apa wih? Ya kula mboten diajari kali sampean. Roman utawa. Para muda. Oh nggih, niku wau. Apa? Ngendi kon jenengan niku wau? Napa? Para muda nggih. Sedaya mboten wonten ingkang lirwakaken sesanggeman. Napa malih para nem-neman. Nah, kula cerita niki mau, cerita. Rikala semanten Juwita Ratu wonten ing prapatan menika wonten bocah grumbul-grumbul mendem piyambakipun biyen nggih biyen mboten mendem lah kula kumitir rawuh bocah niku wau ngendika Gusti kumitir jenengan purun iki apa kuwi banyu suci jere ngono mo kandha ngono kuwi ha iya mo terus kowe aku ya mo to mo aku tre yo anakku pinter piye aku dhewe wis teler dadi kowe yo wis medem wis mo dir nggih wong dem-deman kuwi larangane negara lanak larangane agama. Mulane kowe aja sampe mendem sisuk-sisuk ya. Nggih, monggo. Yen kowe ijih mendem
bapak jaen ya. Sami mawon jengan niku. Sami mawon kok. Ampunten. Sakdanipun kula ngaturaken Gung Samudra Pangang Sami, sembah kula kunjuk Juwita Ratu. Iya iya gumiter tak tampa panjenengan kula tampa nono. Namung niku ingkang saged kula aturaken. Wes. Lan jenengan kirang nang mboten nek kurang kirang nggih kula tambahi. Aku percaya marang slirane. Lah niku cocok. Prajurit para muda Praja Majapahit tak bodohake marang sliramu ugi Kang Mas Museto. Ampun ku atus cekap dateng kula kumitir kalian Kang Mas Seto. Iya. Majapahit bakale kukuh yen wonten tiyang kalih niki. Iya, ya wis. Lenggah nang prayoga kumitir. Ayo ngoten Kang. Oh iya ta. Lah iya, wes. Lah lewat. Nggih pun siwa, Paman. Yen to kula dulu menika putra panjenengan sampun pringkel lan Trengginas. Panjen panggula wencah kula. Kula peperinten lan dalu. Ing pengajap dadosa satria ingkang migunani nusa bangsa lan agama. Inggih. Siwa, saderenge kula menika wonten wigatos. Inggih. Nanging menika wonten wigatos ingkang kaping setunggal wonten penghargaan rekangan siwa. Yen to kula dulu putra panjenengan Anjasmara ugi para dayang Praja Majapahit. Inggih. Sampun terampilan Trengginas. Wah, pancen kula ulang. Kersane benjing dados artis kok. Oh, langki. Manggen. Ais tak sepuh enggak ake Anjasmara ugi para dayang. Kula ingkang ngestokaken Juwita Ratu. Ayo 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 nyanyi. Kabeh kabeh padha jengkar nyanyi. Oh.
Yuk, yuk, yuk. Jos. Imbong Bayu Wangi. Inangkani pamundutan saking Pak Kimun damar apa lilin Mas? Pak Garnet sego pecel. Godot sego pecel. Sos. Digawa nongendi. Ya buat adek. Tiga wekalendi. Wase. Sui. Bebiarengan nono kejelasan Thailand Star ayo blut angda titik yo eh oh diamar apa lilin buya apa gawe nyawang teka trigo kurang yakin yo yo diamar apa lilin yo yo apa gawe Oh,
yo. Cek. Cek. Apa mas? Apa-apa. Kok jerakane empang ae. Wonge bosen. Lah iya. Apa iki? Overdosis. Rumah sakit. Aduh. Nyawa pun melayang. Aduh. Rempong. Linting daun, lambat sangat lambat laun, goyang-goyang bikin manyun, buat hati makin bimbang. Ayo pong. Tawa canda mati rasa, ngomong Bapak sendirian. Mendem lagune judulnya. Oh iya, aja mendem. Spesial buat pemuda Bagurjo. Laman teman caca aku mas. Slololo, Krisna Buwana. Daun lambat sangat lambat laun goyang. Iya toki. Aku malah iki bote luput lho. Grogi. Nadane bencong, Mas. Aroh pemuda grogi. Wis ngerti aku ayine kok ngene nadane buingung. Tenan Mas, amanku gregetan tak jak duduk sumur lho. Lagune lagu mendem. Gak pareng kowe. Nggih. Okay. Hah? Oh ya wes, ganti kuwi ya. Aku amandel loh iki. Lah terayu lagu mendem, arek mendem ditabuhi. Lah ya. Aku mendem tek rongkrat, Yakul tapi. Saya sinden cuma nyanyi. Iki ae. Silakan akang bertoyang. Duat. Waik pang. Eh. Ngarepe masjid. Walau harus pulang pagi, asalkan abang sinang goyang adombret, goyang adombret, goyang adombret, goyang adombret. Kang Dadang paling kasar, saya suka akan suka sekali. Abang Mandor paling suka akan suka sekali. Ayo dong bang. Biar aku temenin, jangan lupa kawan-kawan, buat tambahan saya makin asik sawerannya. Terus nebora iki. Kamu nanya? Terus nebora. Makin asik goyangannya. Rebok. Goyang adombre. Goyang adombre. Goyang adombret, goyang adombret. Saya sinden, saya bisa jaga diri supaya tak ternoda. Saya sinden, hanya nyanyi lagu. Ibu nang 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 nang.
terus bisa jaga diri supaya tak Wonge ngenteni sewengi lho Yayi. Lah nggih. Pamundutane penak kok Mas, kapiloro. Dados. Kok Mas Yanto, katuran menggah. Wonge ngenteni. Pamundutan saking Pak Jadi Juragan Semangka Plambang Rejo kalih Mas Agus nyuwun pecah 1000 Mas. Krishna Buana
Krishna Buana. Kita goyang bareng-bareng dong. Banyak kumbang yang hinggap, aku tak mau patah-patah tangkaiku patah. Aku tak mau. Timbang ragu sementara malam mulai datang. Masa ingin bercermin tapi ku pecah seribu, pecah seribu. Saking Mas Diki uring pundi? Uringin rejo? Uringin rejo nyone wujude rasa wau sampun digantos niki mawon nggih. Lupakan semua
kenangan. Lagi di saat engkau tiada di sisi, sadarkan ombak yang mendangar, aku seperti hilang puncak aradan tujuan. Bisikan namamu bersama dalam sendu, ku berpegang pada janji tercipta dulu. Hilangmu tiada berganti, biarlah begini. Ku berlayar di lautan tidak bertepian, sesaat kali disadarkan ombak yang mendangar, seperti hilang puncak aradan. Ku berlayar di lautan tidak bertepian, sesaat kali disadarkan ombak yang mendangar, aku seperti wonten paman, menika wonten pamundutan ingkang pungkasan nggih. Mas Yanto, mergo rika. Nggih. Koriko ison loro ati sampe ngenes yoro piate niki, kadung ngomong ore piare Pak Yanto luput no janji ne penjalu ke yo weso neturuti son impiangi tetap sengerti mari kau
dirindang kumpul riko ngaloro hati halo kepisah sonore selekan aku wota nasib kari boten nyono babar pindah pilih para putri Majapahit wasis gini nguri-uri dateng budaya bangsa ingke mongko putri ratu ingki kuncaraning negari kalau wau boten gumantung dening kukuing para prajurit gini sami olah kridaning aperang nanging lumawat dateng kabudayan negari menika saged kundang Kanjeng Ratu. Inggih menika kula sampun percatos marang dayang wonten ing Praja Majapahit. Siwa paman. Inggih. Enalika ngajeng kula sampun matur yen to wonten wigatos ingkang kula pedharaken. Kawigatosan ingkang badhe dipun pedharaken. Iki menawi to sedaya para sentara menika ingkang marak wonten ingkang lepat mancai dawuhipun jenengan panjenengan pasrahaken dhateng kula. Menawi wonten kawigatosan ingkang badhe dipun wedharaken medal saking lepatipun manahipun jenengan monggo dipun aturaken kemawon Kanjeng Jita Ratu. Inggih-inggih paman. Paman kados pundi? Kula nyuwun dalam sewu dateng panjenengan ugi para sentono projo. Ing nalika rumuhun Kanjeng Rama matur dening kula kemotan maturipun Kanjeng Rama paman. Aturipun kados pundi Kanjeng Jiwita Ratu? Kanjeng Rama menika adeg Patemboyo. Adeg nggih. Dene sak sinten kemawon engkang saged nyeripi wonten ing Praja Majapahit menika bakal diparingi ganjaran. Nggih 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 nggih. Kula kang kaping pindah menika diparingi tanah sisigar semangka wonten ing Brang Wetan. Engkang kaping kalihipun menika kakung ingkang bakal dados garwa kula paman. Nanging kula menika boten remen boten tresno paman. Lajeng menika kados pundi paman? Kanjeng Jiwita Ratu iki ingkang matur menika rama dipun jenengan nggih sinuwun Prabu Bramaratuju. Pancil resaturipun jenengan dok rumuhun Praja Majapahit wonten gridu. Geger Praja Majapahit adegipun saembara aturipun sinten kemawon ingkang saged nyirep kahananipun Praja Majapahit babi dipun paringi ganjaran. Kanjeng Jiwita Ratu, kula nyuwun niki. Ampun dados penggalihipun jenengan. Ingkang maturipun menika ramanipun jenengan nggih sesembahanipun Praja Majapahit. Tungkup. Dah. Ngecret kaya bendet. Mestine aku iki bisa gedhekke atine Kanjeng Ratu. Nanging kaya rancar. Nuwun sewu. Ingkang maturipun menika ramanipun nggih sinuwun Prabu Bramaratuju. Aturipun menika Sabda Pandhita Ratu
putri ini pun menurut ketahipun derek aturipun ramani gerak rumuhun pemerintahan Majapahit saya kita ngasto Kanjeng Ratu jar, ngono jar bebrayan agung kuwi dilambari dening rasa tresno ana ngendi bebrayan agung kang bisa gayuh kawan kamulyan ing urip kalamun ora duweni rasa tresno ro menika pamit dipun mirengaken sedaya para kawula kae lho anake sesembahan sing apik kelawan sapa wae kok mencela-mencela nggone kondo maune gelem kok dadi ra gelem kados bunti kang ngaten-ngaten car nggih Majapahit ana kang duweni panguwasa sak sapa wae kawula Majapahit teng tindak cumantaka bakal nampa pidana mula kerasa lames ing samudana gawe cilike atine Kanjeng Ratu derek o apa ature Kanjeng Ratu Kanjeng Ratu ra tresno kok dipeksa kowe iki oh kowe patih apa-apa car iya no sampun-sampun siwa paman matur Kanjeng Ratu iya kapiye tiang bebrayan niku dipundhasari tulus tresno iya lamuna tiang menika mboten tresno dipeksa Justo Ratu ing mangke mboten badhe bahagia lak ngoten to niki lho iki pramila rikala rumuhun rama panjenengan ampun dipun gagas saniki sak niki jenengan ing nglampahi piye to piye to kados ngoten to nitih pamanggih kula boten sisah dipun trimo. Mbok menawi kemawon wonten pangamuking kula ingkang badhe nyalerani kanthi kasantosaning jurit. Nggih. Sirane sing bakal tanggung jawab. Nggih, kula ingkang tanggung jawab. Panjenengan paman. Nggih, kados ngaten ing lepah mikiraning bocah. Napa ingkang tato piwulangan nun Rahman yang kados ngaten. Lha. Kowe aja ngembet-embet daging waras. Sampun-sampun siwa paman. Sajaipun wonten dampya-dampya wonten ing jabi menika sinten paman? Aturipun jiman wonten tamu. Pangling rawing abdi dalem brang wetan renggut muka angkat buta da aturi lenggah kang setoto dadeke kageting atiku rawuh mugeng tanpa cecolok. Jatine mung tidak ngelengake apa pancen ngemuwi gadi. Mapunten saderengipun. Ya, ya. Niki wau kula tebih saking Brang Wetan dipun utus. Ayo ngono. Dhewes sinuwun Prabu. Urupe pamina jingga. Diutus apa kowe? Diutus apa ngono? Hah? Diutus apa ngono? Nuwun sewu. Piye mau sapa sing ngongkon? Piye iki jane iki? Orang. Semana. Diutus apa kowe? Nuwun sewu nggih. Kuyu. Kula dipun utus.
Majapahit. Lho, telorong teken kowe kok. Lho, telorong. Nuwun sewu. Ket mau nuwun sewu, nuwun sewu. Wis pirang ewu? Iya di sini. Oleh aku sih ngomong ya, nggak sunah yo. Inge. Beh. Di warung tadi cemplay yo. Rekian mati. Angkat buta. Nggih, kula. Angkat buta karegut muka tebih saking bumi Blambangan nika kadhuta dening anak Angger Dipati Guru Bisma Winajingga. Diutus sapa kuwi angkat buta? Anak Angger Dipati Guru Bisma Winajingga kapureh ngaturaken namar. Yen pancen kowe mung diutus ngatur Kintoko gage enggal paringno aku. Diwene kene apa kono? Nuwun sewu. Kepiye renggutmu kok? Lha iki sing nyepeng nawara niku kula. Kula dipun utus menaken dumateng Gusti Ayu ning sinten kemawon boten pareng nampi kejawi Gusti Ayu Kencanawu. Ono kersane. Nggih. Ya yen ngono angkat buta renggut muka. Nggih. Tak wenehi kalodhangan wektu. Kintoko enggal aturna ana kersane Kanjeng Ratu. Nggih. Ampun sadaripun. Aku. Mbah Nuwun Sinuwo, nawala menika kula trima. Siwo paman. Iki Kanjeng. Ing dinten niki para santana praja Majapahit ingkang dados paseksen nawala bakal kula waos nggih Siwo. Monggo-monggo Kanjeng. Jane perkarane napa ten iku? Eh nyujanani lho. Oh iki piye totir? Sasmi sing maca nawala kuwi mau. Ya kuwi lho. Dheweke ing wong jujanani banget to. Rubien, rubien. Tir. Coba. Oke, surat kuwi. Sebelah kene lho, sebelah kene. Ngawur. Kabeh kaget. Ora ono. Ayaan. Bocah. Gak wajib. Hayo. Ngapunten mo. Rungok deh kabeh. Ya. Rungok notir. Ya. Wajan geng cedok. Apa tajan iki? Sik menengok. Piye? Kok ngene kene tir. Kene. Iki kakang ngopo. Kaege. Pe apa? Cik Uco. Mateni L. Halah. Kapan dadine kuwi engko? Ke aka. Aduh, ora godak. Dik, ordo. Ora godak. Ngengkel. Lah, sombongnya sampean kuwi lho. Kuwi apa iso? Lah, ngatasi kurmaca ngene lho. Diwaca Kakang sing ngrungokke.
Kula waos monggo. Ngono wacan. Kok nes to, Mbok? Kene apa? Kene apa? Dadi nenes apa? Kene apa? Ora iso maca, Mbok. Cengoh-cengoh. Awes ngerti aku karo kowe iki bolos anek sekolah kok. Sekolah ning Surpring ae to. Jeneng anak kok. Aku pinter goblok. Goblok kowe. Ah sing salah ki Rama kok. Apa? Yo sekolahne ning kono. Sekolah ning PGRI kowe bolos ning Surpring to. Iya. Ono saben-saben ning kuburan. Kulane to trotir. Yen sekolah kuwi ragate gedhe. Kowe sekolah minggu ning turian. Minggu ning turian apa mo? Hei, minggu iso ning turian aduh mo? Pono sobo. Tak wajah nih ya. Luar. Oke, cekalan. Nah, iki mesti cek. Rungokno, rungokno kabeh. Rungokno kabeh. Rungokno kabeh. Ngerti rungokno? Kintoko kunjuk ngersaning Kanjeng Juwita Ratu ing Majapahit kanthi lumawat layang iki aku paring pirsa arsa nagih janji undu-unduaning sayembara wong ayu aku tresno lawan kowe aku cinta aku sayang diajak. Lamun seliramu orang imbangi sih katresnanku. Mojo patak brungi batang sayuto. Ayo ngono. Bocah sing diagol-agolne sing ditomo-tomo bocah kurang tugo kurang tatanan ana tamu durung kepara bener ora ning sing dadi kahanan wis mere tugo kaya ngono kuwi sing dadi jam kaya ngono jagone jagone Haryolu Gender pepatih ora Majapahit yang ditulis saka guru Majapahit ki ora pantesen bocah kaya ngono ki mau kudune aku lan benane kudu iso memanoki anane sekta lan kemitir kuwi den Gender lho ora ono ayo padha cumblok